Jawa kuwi ora apa-apa. Ora apa-apa, dadine lairane Lendri. Zaman semua
kita harus mengerjakan sempak. Semangat, kompak. Oh, disingkat. Kreatif. Semangat, kompak, disingkat kreatif lho. Sempak, semangat, kompak, kreatif. Pane lek muluk so puasa kok muluk cenggo. Kok labe ya. Iya, ya kudu sing sempak, semangat, kompak dan kreatif. Ya. Apalagi kita ditekani di Nganjuk lagi. Ya, alhamdulillah. Sing duwe hajat panjenenganipun Bapak kula foto ya. Wong njaluk foto Mbak. Oh. Ya to kiri to. Iya, iki sing kagungan kersa, sing kagungan hajat ya menika Pak Kyayuming. Lah sampean ki ra iso maca. Piye to? Ndak mari Chinese lho, Nok. Darah Chinese ki lho. Ni hao ma Ini yang punya hajat nama Yang punya hajat punya nama Xiaomi. Xiaomi 14 Redmi. Xiaomi. Ya, Bapak Xiaomai. Xiaomi. Xiaomi dan Ibu. Xiaomi. Ibu Puji Lestari. Lah, bapaknya Cina lho kok ibuke Puji. Iki ngene lho, Nak. Lah masa perpaduan biyen pas dadi nganten ta. Kita sambut pengantin berdua dengan Mas Xiaomi dan juga Ibu Puji. Puji jenenge lho Puji. Ngene lho, Nak. Puji jenenge iki lho. Jenenge wong jodoh iki ora nek sing ngerti. Ya ndak apa-apa. Betul. Yang namanya Cina oleh Jawa kuwi ora apa-apa. Ora apa-apa, dadine laire anak Arab. Biasane. Ya Cina, ya Jawa ngono lho. Ini menikah tasyakuran, bengi tasyakuran tok. Mergo ngantene wis ndek kapan kae tanggal 27 April. Terus iki garek hiburane. Namane Mas Rinaldo Antonius. Iya. Antoni sing diane Kasapari bilang Anton. Iya ta kuwi. Antonio Syah Putra. Ya sarjana manajemen. Dan juga Mbak Tiffany Linda Evangelista. Sarjana manajemen. Niki Mas Bambang niki alhamdulillah nggih sarjana ibu-ibu. Iki wis duwe gelar kuliah barang ya Mas ya? Kuliah ya Mas. Ceritano. Sama duwe gelar SH ya Mas ya? Apa wi? Susah hidup. Heeh to Mas? Iya, aku matra Bambang SH. SH susah hidup. Tambahi. Apa? SK. Apa? Kere. Menurut mataku, ya saya sarjana hukum kok susah hidup. Dah sama sarjana hukum. Duduk. Wong aku dhewe gampang dihukum. Iya, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah buat kedua temanten. Amin. Semoga langgeng sampai akhir hayat hemotnya memisahkan. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Nanti kalau sudah diberi momongan kita nanggap Mayangkara lagi. Amin. Dan semoga buat keluarga besar dari Bapak Xiaomi dan juga Xiaomi. Kok Xiaomi ya? Rumah samu HP. Angel leran mau jenenge. Yo namat bae. Anu wis engko ditekoni to jeneng Jawane sapa ngono. Anu nek diaturi munggah ya terus. Dan juga Ibu Puji. Dan juga Ibu Puji dan juga Bapak Chandra Wijaya dan juga Ibu Purwanti. Semoga sehat selalu sedayanipun panjang yuswanipun awet limomong anak putune. Amin. Lho deloken masuk undangan bae estetik lho. Lho zaman saya undangannya apa nak wina? Iki bandara. Iya, anu apa bandara? Bandara to? Kuwi jenenge tiket pesawat. Heeh, tiket pesawat. Apa tumon bandara ngene? Bandara ki kanggo ora iki maksudnya tiket pesawat, paspor ngono lho. Iki enek sing sanuke barang ki lho. Sanuke ki apa to, Nok? Iki lho. Saloke kok sanuke barang. Iki lho. Oh, iki wedding paspor. Paspor. Dadi engko lek ndelok manten kudu nggawa iki. Kudu nggawa iki, lek ra ngono dhewe ora oleh mlebu. Iya, ora oleh mangan. Ya, ini lho fotonya ini lho. Lho, Chinese kan. Lho, ora rumah saku, ya gur sipit ngono lho. Heeh ya. Lah ya. Ya Cina lho, Nok sipit. Terus apa neh? Sudah. Sudah. Iya.
kita aturkan lagi. Mas, meskipun cuacanya ini hujan, tetapi Mayangkara harus tetap profesional. Harus tetap profesional. Sing delok saiki wis lumayan akeh ya, Mas. Baru kali ini loh panggungnya sedekat ini dengan penonton ya toh? Iya, Biasanya itu ada pagungnya. Biasanya ada jarak-jaraknya.